Aku ki malah kuwatir yen diunasi kuwatir. Lah kok kuwatir? Menungso Mas Anggere lunasi kari lemese. Oh iya ra, ayo. Ayo jujur. Kowe iya ra? Eling karo wong tuane. Betul, ana tembunge kae surga di telapak kaki ibu. Ya, al jannatu tahta aqdamil ummahat. Mulai Pilani kowe, begini. Lho, logika Mbak, logika. Lek nyawang ngene iki ora apa-apa, mergo iki tanpa didasari nafsu. Ning lek ngene iki kene mesti weh sendene ganjing ayu-ayu. nganggo layar. Lelaki ora nganggo layar. Yen nganggo layar wis beda tegese no. Sik iki rada bingung iki. Cukup semene wae. Ngelingono bayangan sepuh. Sing mati iki mikir apa wonge iki? Lha wonge ya aja mati dhisik to sik akeh sing gunake. Ora mati piye sengkake pengendang kuwe lho. Hah? Si Didik iki ngendang. Iya. Sak penake dhewe ora ndelok kondisine wong. Ora ngerti lek. Wis dalan tuwek iki. Iki kok dalan tuwek. Ya disyukuri Mas Garing. Nggih alhamdulillah. Rembugan wong loro, bawa rasa wong loro. Lah kok ya ora krasa le ngadep panggung, lungguh ana panggung, ngadeg ana panggung, wis udakara ana 45 taun. Nggih alhamdulillah diparingi wektu 40 taun kangge ngabdi budaya. Lah sing pengen digenepi 90 taun apa wis cukup bersyukur 45 taun? Ya sono Gareng mati ning panggung kok. Wong umur swidak wis tele-telete kok. Heeh. Umur iki lek angka to, Mas. Umur kok angka piye? Lho. Umur swidak iki namung mujudke angka 6 karo 0. Ning semangat kudu tetep kaya bocah nom aja nganti kalah, tetep semangat 45. Walaupun hanya semangat tok. Ning tetep kudu ngrumangsani delok situasi kondisi.
jenenge iki sewidak kuwi tegese sejatine wis cedhak. Dadi apa-apa ya delok kahanan. Ya biyen umpama aku kuwi umur 40 lho tak pangan kendang ngono. Aku kuwi ngedol kendang kok. Nek kembali lagi kewajiban. Heeh. Berarti apapun yang terjadi tetap kita laksanakan. Wah aku jan, aku akan ndereke panjenenganmu Mas, kaya itu hiburan. Lah kok? Wah, kok sing jan sakmu nakemu sing tak taksir gur sing iki Sulistyo Warni iki. Sing ndi? Iki sing jenenge Sulistyo Warni iki. Wah, ya. Heeh. Kuwi liyane iki ora total. Dadi presiden ora totalitas. Mongko tuntutan pentas di panggung tidak boleh setengah-setengah, harus totalitas. Kuwi totalitas lho, liyane gegere ora ditato dheweke, gegere ditato dhewe. Waduh. Ya to, liyane mulus ki mah plonteng-plonteng ngene iki. Kayak tatone kerokan iki wae. Sing ngerti sing ngeroki sapa kuwi mau? Mbok Mbak Suli ngedepi aku mau sing ngeroki lak aku kuwi mau. Dia sing mburi sing arep ora dikeroki, Nduk. Ya ya kerok ana ngono. Bojoku dhewe masuk angin tak jarke kok sulis keroki. Ayo wong mentalan iki ya kaya ngono kuwi. Waduh. Tresno karo sapa ning karo bojo iki kudu tetep gemati. Alah teoritis. Hah? Kok teoritis piye to? Kowe iki omong tok omong doan. Lho, Lho kok lalu-lalu wong iki kena seneng karo sapa, duweni kasih sayang karo sapa, duweni penggemar karo sapa. Nek aja nganti lali karo bojo. Kuwi bibit kawin biyen ketok apa, saiki ketok apa. kowe iki omong ngono mergo kowe ditutke karo bojomu. Coba bojomu ora ngetutke padha ae Mas, kowe karo aku padha lanange kok. Ngono ya, ngono nek aja dilarike ning pakelir. Wong mbok aja munafik. Munafik kok munafik. Wong lanang iki aku iki tenan aku kanggo nyelimur. Aku ning kene bingung. Bingunge? Aku iki ditimbali Pak Sunardi ping 5 iki. Ping 5. Heeh. Lah aku kok sik bisa iki. Ya ampun. Anane angka 5 kuwi diawali saka angka 1. Heeh. Yen lagi tekan 1 aja kesusu yang 5. Loro sik. Oh, loro sik. Heeh. Ya nek kuat ngragati loro. Lho yen ragate kuat. Kowe iki nyandak ora nang loro iki. Iya. Wong-wong kabeh iki rezeki Mas ora kena diaya. Yen pancen wis pinesti kuwi jatuh jatahmu ya kuwi wis lumakur. Tur yo ora kena kanggo kemarin siji pasti loro jodoh telu tekane kabejan. Papat kuwi jane. Apa? Siji, Mesti loro, jodoh telu, tekane kabejan. papat. Mati. Metune nomor. Lho, Kuwi menungso ora ono sing ngerteni. Yo mau bandare tok wae sing gawe. lha piye iki piye? Lah kowe ora tau pasang togel. Ya ampun. Lho, Umpama aku ora pasang togel ning rombonganku ki akeh sing do seneng togel lho, Mas. ternyata sing bocahmu do seneng kok kowe ora pasang. Kowe tegese kowe ora. Aku ora seneng karo togel, tak senengi beda. Lho, kok beda apa? Beda. Lah bocah-bocah ki ora patek seneng karo liyane. Aku ki mau lek togel mau. Wong seneng togel ki rugi. Wong seneng main ki ora bathi ning malah rugi. Ambune apok nganti esuk tekan omah disenengani wong liya. Wong golek kesenengan iki ya sing temonjo, sing ambune iso wangi ngetokno rakyat ning lega. Apa? Kamangka aku ngene Kediri iki kae penutupannya aku melu wayangan ngono iki. Kuwi iki biyen kae nutup wayangan. Kuwi aku le dageli. Lah iya. Kok lah ya omong nek ya wis sing elek guangen Mas. Sing elek guangen. Salah. Ora kena. Kok ora kena? Ora kena. Kok sing elek? Wong iki kedurungan Allah becik bener luput. Bener. Elek-elek kok kon ninggal. Apa kowe arep urip resik dhewe? Ha. Lah yen kowe elek mbok gawa terus entukmu apik kapan? Lho, tegese kudu menyadari yen wong urip ning donya kuwi kesasapan nepsu petang perkara lumandening alwama amarah supiah mutmainah. Ning kono ana Allah becik bener luput padang peteng. Iya ki ora bakal melu kowe mergo wis duwe bojo dhewe. Oh, ya wis sakarepmu wis.
Wong kok senengane kok nyelenge wong. Kowe ngene wae, saiki rumahku anut Traing Gusti. Awake dhewe ning kene iki ditimbali karo Pak Sunardi bersyukur mergo beliaunya lagi bersyukur awake dhewe melu bersyukur. Ngono bersyukur piye? Wong kurang 5 dina napa nih? Wis kuwatir terus ngono. Sebabe kelingan ora? Piye? Lah yo mbah aku sida ora ngono kae. Lah wong Pak Sunardi ki apa tau goro? Ora tau. Ora urung didhewe wis kuwatir mbah Mas Mito sida apa ora? Aja kuwatir, engko H-2, H-3 dilunasi. Aku ki malah kuwatir yen dilunasi kuwatir. Lah kok kuwatir? Menungso Mas Anggere lunasi kari lemese. Oh iya ra, ayo jujur. Kowe iya ora? Lek wis lunas kari lemese. Urung karuan. Lho kok iso? Semangat kok. Alah bel gedes aku ki angger karo bojoku angger lunas kari lemese kok. Oh kok wong beda-beda meneh menungso. Aku ki ndareke panjenenganmu seneng tenan lho. Senenge? Ya ngene lho, dalang larise ora mau ngejak aku lagi ping 7 iki. Terus tak cateti wis dalang paling medhit sak donya iki Minto Darsono kowe. Ora tau ngejak aku. Pisanane ning gunung watise ra umum. Ngene lho Mas. Kowe tak ujek-ujekke lho padahal kowe iki Mas tak dukung jenengmu kowe tegese wis apik lho. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa Mas? Minto Darsono. Lho, min ki minimal sesasi tanggapane ping 35. Terus? Oh ya ra. Toki tata kramane isih kenceng mergo kejaba dalang iki uga kades. Lho rungokno, bocah-bocah iki jejer maido aku. Dalang sak Indonesia sing paling lurus jujur iki nek liyane aku. Duit ora tau nyekel byuk-ketubyuk ning wong wedok, apa aku ora seneng kok ya golek dhewe. Kuwi biasane walian. Walian piye? Mbok omongke iki walian mergo tempe kae ora diwalik ya. Lho, iki tutuke ra jenengmu. Tutuke. Cantik darbe keluyan sindene ayu-ayu. Lho, delok ayu lemu. Lho, lemu ki lemah lembut, murah senyum. Oh, mula awake lemu kuwi darbe keluyane Pak Minto Darsono. Saya tuwa saya brai. Ya ora. Ya ora, ayo. Saya tuwa saya brai. Noki nonton pawakane. Reng. Kowe iki lek mutites lho nek nyawang aku. Loh, aku ngerti sadurunge winarah. Berarti arep mati barang ya roh matiku taun iki, dinane iki, wulane iki ngerti. Aku ngerti nek ora tak kandhake kowe ndak siap-siap. Wah iya. Noki lho ki, nonton pawakane senengane royal. Royal ngerti? Ora golek kesenengan. Kesenengan ki apa? Hobi gandeng kowe dalang, hobimu nglumpukke wayang. Nglumpukke gamelan, nglumpukke demenan. Sik iki sing ra penak. Nglumpukke demenan iki sing ra penak. Demen ki apa? Seneng. Ha, seneng demenan kesenengan kowe nglumpukke kesenenganmu apa? Aku kudu diperjelas kesenenganku apa coba lek pancen wasis. Lho sing ngerti sapa wong ki kesenengane dhewe-dhewe Mas. Ayo senengmu apa? Wong wedok. Nah, ora sandatak tegese senenganku wong wedok ki senenganku mung ibune cah-cah liyane ora kegagas. Lho sing munike yogamu lho. Sing munike pajakmu lho. Ayo bene wong cah kowar kabeh. Nggih, iki beda meneh sing dirembuk. Iki aku lak pribadine dhewe sing penting nderek syukur Pak Sunardi. Ya. Inilah tipe orang-orang yang kuat imannya, setiap diberi apapun selalu bersyukur. Orang yang imannya tebal tuh jangankan diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Betul. Iki do dirungokke. Mula nek kena coba, kena alangan aja gresah. Gusti Allah nggone paring coba marang kita iki wis diukur kekuatane. Sasi wingi rame
ora masalah sasi iki Desember sepi ojo kersuwo. Ayo kabeh iki ya ora ngrumangsani lek awake dhewe iki nyambut gawene wong nyambut gawe musiman Gumantung swasana. nah Sepi aku ya sepi. Sepi kok kersuwo. Kancane akeh mula yen sepi gemaro menabung. Betul. Aku nutup yen apa yen rame gemaro menabung kanggo nutup sing sepi. ning sinden kuwi sregep nabung kabeh kok Mas. Kaya apa? Le sregep le ramo yer entuk tanggapan kisuk disisihke nggih nyicil tabungan ning Mekar. Utang kabeh. Ayo dine utang. Loh, hutang iki penyemangat lho Mas. Hidup zaman sekarang tanpa hutang dan kredit hampa. Nah, Ngono wis. Pokoke Mula syukure Bapak Sunardi iki ora mung kanggo diri pribadi, ning bener-bener pengen nyenengke wong tuane sing panjenengane bukase iki sing gimbol, sing nglairke, sing gedhekke nganti sing minterke, nganti sing dadekke kaya ngene iki mula tetep eling karo wong tuane. betul ana tembunge kae surga di telapak kaki ibu. Ya, al jannatu tahta aqdamil ummahat. Mula yang kanggoku Mas, sejelek-jeleknya ibu saya itu adalah surgaku. Sejelek-jeleknya bapak saya itu adalah pahlawanku. Nah, dirungokke kuwi Agus, jaipong aja wani karo wong tuwa. Dituturi pagah yene mendem awak-awakku dhewe, duit-duitku dhewe. Lek modar mbuh kowe nek ora wudu. Mula ngati-ati aja sok sulaya karo wong tuwa. Kelangan surga lan kelangan pahlawan. Nah, Mbak Lucy timbalana Mas. Aja lise angkrem kok. Lucy angkrem. Lho sik lho. Kaya jago to. Areng ngadeg dibanyoni saiki. Waduh. Lho, ayo diiringi apa no? Niki kan derekne senior. Ya mesine nggih diiringi sing halus-halus. Piyayi. Wah. Areng-arani gareng tuwek wis senior. Mboten enten istilah tuwa. Kabeh ki enom awake sing penting siji ora delok KTP. Loro ora ngitung umur. KTP fotone KTP jangan sampai tinggali foto KTP ki welek tapi seumur hidup to. Makane rasa didelok. Ben awake enom terus. Loh, Aku ora tau ndelok KTP. ya ora usah. Ilang kok. Diri para senior. Lah, iki ora mung senior kawak-awu. Ya apa dengan gayamu bareng? Tegese wis ora mung senior ning yo sugih pengalaman, sugih mentale wis kandel. Sugih daging. Apa ku daging? Iki cara piyayi loro iki cara pacul wis pacul gerang kabeh. Iki sak dalane. Iki daginge wis poel. Ora powel. Powele buriku iki bareng wis powel. Aku jane gak semono ketemu Dalan iki ora sok poel, dalan iki nglungsungi. Lungsungi. Kan biyen apa gak lungsungi ae. Malah paling merampang kok. Enek parian. Apa? Mangan gedang iki tergudeng. Apa? Enek dalan rada gendeng. Gak seneng blas aku ketemu wong iki tenan. Aku suweneng nek kabar. Ana gedang cacahe loro. Ana gedang cacahe loro. Ana dalang kurang separuh. Tegese 100 ora gelem. Ana gedang dideleh amben. Apa? Kepenyok. Apa ora? Ambene apa ora dikuturu? Lho yo, ambene kok tinggine. Mbok liyane amben mbok ora Liyane ngono. amben. Hari gini amben, spring bed kok piye kono? Wong balang laris kok turune amben. Lah iya. Yo spring bed. Sofa amben apa kuwi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyamuri di. Biasa. Waras kok. Waras? Oh, berarti mongso arek ngono. Apa to? Aku waras kok biasa berarti saunge gedeng.
Oh, aku ora ngarani gendeng lho. Bapak-bapak iki pimpinan lho. Kok iso bonek iki Pak Minto gendeng? Anak buah apa? Pak Minto iki dalan kok bonek iki Pak Minto gendeng. Dia nang musuhku. Lah musuh yo musuh ning ora kena ngarani Pak Minto gendeng iki wis Rase iki pirang dino. Pak Minto ora gendeng ya. Lah terus apa ora gendeng? Kok takono dhewe. Ya. Ya Pak. Ning lek dukur timbang dalange cara gendenge akeh kono. Sapa? Yo jelas oke awakmu wong wis matak apik-apik. Monggo pasuryane yo becik dadak dicelurengi nganggo putih ora wong gendeng. Saya ini tipe orang yang enggak sombong. Lah kok ora sombong? Di balik corean saya tertutup wajah yang ganteng. Aku ora pengen gantengku dingerteni wong liya, cukup garingnya saja. Iki wong ora sombong. Loh, you know? Oh, ngono. Lah karo dene sing ditokne yo ora waras nek kon macak. Karo meneh aku ngene wani ngadepi wong liya timbangane iki bagus-bagus sing ketok gur senele tok. Ayo. Yo omongi. Ayo yo ora. Gentleman, Bu. Kendel aku. Kowe tak ngono. Mbok ganteng iki minta darsunu iki. Darsono kok sungu. Darsono iki. Tapi ngerti tak nyapa mereka? Ciri-ciri orang tidak waras. Satu, berbicara sendiri. Dua, disaur-sauri dewe. Tiga, joketnya tangan dewe. Kak moko sing neng ngono kuwi sing bengi iki sapa? Sing, aku tak tekok. Terus lek dalang wit sore ora entuk ngadep debok, ora entuk ngomong dhewe. Coba rungokno kupingmu. Aku ora duwe kuping kok. Terus karepe piye? Apa aku ki dalang wayang wong? Ki ora piye-piye. Leh, sik ta Mas. Sik anu Pak Dek. Lha tapi ki yo dalang ora ngadep rono, lirik sindene ngadep rono. Ngono lek aku golek pikanku. Aku ki wis dadi pauger aku nek ngantek lirik sinden. Kuwi jenenge najis muga lado. Ora perlu. Itu kan bukan mukrim saya, ngelirek ndak oleh. Ngeke oleh. Pancen sindene dudu mukrim ning saya kira musime. Musime apa? Lah ya mangku sinden. Ade jan mirenge to lek nglirik ora oleh, nek ngece oleh. Ya to ngene iki. Ngelirek ki mesti nepsu lek nglirik. Ning lek ngingeti kuwi dilandari ikhlas mung sak derma kepengin ngerti ndak berdasarkan nafsu. Ning lek nglirik kan nyolong-nyolong. Iki bener iki, bener. Seneng nek sing belani kowe, begini. Seneng. Logika, Mbak, logika. Lek nyawang ngene iki ora apa-apa mergo iki tanpa didasari nafsu. Ning lek ngene iki kenane mesti sendiri ganjing ayu-ayu. Mesti ngono. Iya, iso jawab ngono mergo wis tau nglakoni. Pengalaman Tak belo kowe. Sapa sing urung tau nglakoni? Embuh. Iya ora apa-apa trae Pak De, ya lumrah ae wong Pak dalange ganteng terkenal duwite akeh. Lek karo cewek ayu ora pengen ki berarti ra normal. Lah lho, ngerti yo. Wong ki lek wong lanang cetok wong wadon kok ndak demen kuwi wajib dirawuhke Pak Purnomo. Jelas ora normal. Wis to, batine, alah aku ora butuh liyane bojoku. Anak wong ayu sing kaya apa pipine mini-mini, aku ora butuh gombal lamo. Wong lanang normal karo wong ayu, ora demene wong picek matane. Iki wong lanang jujur ngene iki. Sing mbok bela ki sapa? Wis pokoke aku tak bela kabeh. Aku seneng kok yen ana wong padu seneng kok. Pokoknya malam ini tuh kita semangat 45. Karena nopo nggih, luar biasanya saya itu kagum kali Bobo Suwadi. Bobo Suwadi. Biyen saurune KTP ne Suwadi. Bapak Sunardi. Nggih jane kula pun ping pindho ditimbali beliau tapi lali aku nek Sunardi. Pindho kok ora hafal. Aku lek ping pindho kok ngoyo to bisa. Banyak kok ngoyo. Embuh kok ngoyo. Mesti rono lho playune nek cek omong. Gila. Jadi gini, napa nggih Pak Sunardi lho. Sunardi. Nireng lho, Kak. Iya. Sunardi. Pak Sunardi niku dalang kondang saantero jagat wis diundang sedaya. Nggih to Pak De, jenengan seksine piyayine lejen
masalah sederhana mendel orang dayane tapi wah ngene stimulus ngene iki aku seminggu surat dadi mangkat ayo dengklek ora bayaran. Nek aku ngomong lho dalang kok iki sing terakhir iki dalang iki jaluk lelaki iki Apa? Iki dalange sapa? Suminto, aku Suminto. Lah yo Minto Darsono. Minto Darsono ki njaluk lelaki. Kok njaluk lelaki gitu? Minto ki njaluk Darsono ki lelaki. Biyen wong tuane njaluk anak supaya mijil wong lanang lagi. Minto Darsono njaluk lanang. Jadi njaluk lelaki. Nah, mulai dek wis dasare dalan ki senengane ngono sik lek ngomong aja ndadekke tanda tanya ngonoan ki apa ngono pokoke sik kowe demen ra ngonoan ora demen ya ora normal lah iya dene kok dadak normal itu wong urip ning donya direwangi menteleng kelem ning isor lampu karo bisa digolek iki yo ngonoan kuwi ndang ya truk tak genahke yo no. Aku anggere kepethuk Darsono ngene iki Agus. yo ora Aja nganggo layar. Lelaki ora nganggo layar. Yen nganggo layar wis beda tegese no. Sik iki rada bingung iki. Lelaki aja nganggo Layar. garis miring. Heeh, yen nganggo garis miring tegese wis beda no. Garis miring laki. Kuwi ora masalah. Nek kok kei layar. Lah kuwi. Kuwi tambahi N meneh kuasaya kisruh kuwi. Lah kok Aku melu Pak Minto iki yo sesuk pinter ya aku ya. Aku padahal wong alim lho. nah, tembange Mas diaturke sik Mas Gareng. Napa, Mak? Nah, iki ana pundutan bajing loncat. Niki. Ngapa entuk Pak dekorasi ngalus piye? Duel panjenengan karo Mbak Lucy Brahman. Duel. Kok duit? Napa? Duit. Kok duit? Duit ki lek alusan krana kowe nyebut layar laki iki duel. Oh iya. Balik ngono neh. Ngomongin nangis demenes ra ilok-ilok. Normal ora demen ra ilok-ilok goblok. Iya ya. Ya spesial Pak Nardi. Ibu kasih. Mugi tansah panjang yuswa. Amin. Diparingi kesehatan. Amin. Kuatah rezekinipun. Amin. Tambah lancar panene melimpah ruah. Amin. Ya. Bosok ya. Iki bajing loncat nganggo bawa apa langsung? Langsung mboten napa. Ora gelo. Lusi ora bareng dilangsungke wonge apa-apa mbok aja sak-sak-nyet mbok aja langsung mbok ya di sayang-sayang dhisik ngono. bawa mumpung sing ngejar Predi iki titis. Bocah glone bibian neng dalang sapa-sapa deloni. Dalang sapa-sapa melu jan kowe iki. Dia didiro dhewe. Ayo mantolo putra mantolo putri ya kuwi. Kalih di dangi alun-alun. Aku sekali ibu. Dunduk. Ya, kayak apa? Dilalari alun-alun.
matur Pak Muidi Pagu Kediri. Iki Bapak Samidi ingkang langking rasa katen pawedisan. Iya. Kayak apa? Langsung bajing loncat dados yo. Nanti badai juga deh. Kantos Pak Dekareng. Ledak gelarek kondang dicerik geni. Pak gelarek kondang semuanya geni karo joget ayo ngebuang. Takonan kan opo. Beci. Pak Cing